Mereka ibu kula. Nggih kula mari ler kidul iku lho. Oh nggih. Nggih Ibu. Happy. Ibu Bintari wae. Nenek. Kok angel mentojo kawan. Nenek. Yo anu wis Bu di anu digawe di tengah ngono. Yung ngono. Ah, yung ku yo kono kuwi, yung ku. Kit mau kok ngancap balik dadi bojomu cah kok nafsu apa to. Boh aku ki kit awan lho kok diangkit mau ki. Lah saiki ngene lho Bu, saiki lho normale wong lanang. Oleh sinden bloro wis kedisikan lanangan liya. Ya, terus. Oleh sinden tulung agung kok pilih si duwe cokean. Aku ya ora kurang akal. Buyatmi. Cek. Sae wis mani karo Pak Alek apa piye? Dalem. Mani karo Pak Alek? Sinten? Awakmu ki lho. Lah. Mani? Mboten. Ketoke kok arep golek sing gudi. Aku tak ogak. Gak oke apa lho, Bu? Ogak nolak maksudnya. Oh, gak nolak. Iya, engko yo ben nyeluk aku romo. Ketoke arep golek surutan. Mboten Pak Alek, ngapunten Pak Alek. Ngapunten lho. Aja kaya ngono ora Mboten kemudian lho. Yo, Mas yo guyon iki yo ora entuk nek mboke terus ketoke diancap ngono iku. Kuwatirku nek etok-etoke ora-ora terus wis-wis yo. Oh, mboten. Tapi teng tresno kuwi Witeng tresno jalaran saka kulino, kan jarang kulino kula Bu. Masa? Nggih. Nah niki. Nggih, pokoke niki nggih kula pun anu Bu Edora. Ibu Edora, budeku. Sembah nuwun nggih, Bu. Nggih nek teng mriki no Mbah Sikir iki nyetali kaset. Nyetali kaset pripun? Tuku teng pasar niku. Heeh. Aku nonton awakmu lho. Dat pas teng pundi? Kembenmu kuning to. Nggih. Lho kok kemben iki? Kok malah sing didelok kemben lho. Lho, tanah pastrene iki tekoki yo kuwi lho. Dadi ning tari gambyong iki pokoke lah kuwi lho. Oh iya. Pembiyen didik aku. Oh, dadi iki aku yo mensyukuri. Nggih. Dek iya asli saking mriki. Tenan. Biyen ki mbok ora dikabari bute nusul le. Leres, nggih. Tur menika anu kok Bu swantene jenengan niku kathah sing gandrungi kok. Alah ora sang rembug swara tak bacok pindho ya. Kok panggah kleru ya kowe ngene iki suwe tak ketaman meng lho putih. Lho nyuwun sewu lho Bu sakniki sak telatah Magetan Ponorogo Ngawi Madiun nek sinten to sing mboten tepekan Ibu Bintari. Alhamdulillah, wis pokoke mensyukuri. Amin. Syukur nikmat Tuhan nggih Bu nggih. Iya, betul. Sembah nuwun. Nikmat Tuhan ilahi ya Robbi. Nggih. Nuwun Bu. Nggih. Matur nuwun. Sembah nuwun sehat ya Bu ya. Alhamdulillah. Regetek. Getek. Paring asma sinten Ibu panjenengan? Nami kula Win Mas. Buwin cangik napa Mbak Limbuk menika. Menika kalipun saged. Nggih. Buwin pidalem saking Ploso. Oh, Ploso. Oh, dalemipun Ploso pundi? Ploso Trini. Oh, lah. Kula kinten nek saking mriki kaget. Mboten kaget to. Kula kinten nek saking mriki atau apa ibuku aku ya ngono. Ngendikane kula menika mboke panjenengan. Oh, gelan sedaya menika kok anggap ibu kok pokoke. Amin. Nanti bingung. Sehat ya Bu nggih? Alhamdulillah. Amin. Nggih, nuwun Bu. Nggih. Lah iki sapa? Iki sinden kelangenanku, iki sinden ket jaman Nabi Sulaiman. Sapa? Sinden ket jaman Nabi Sulaiman. Kok banjir. Suaramu kok malah kuabut ngono. Lah piye nek kok tanah yo lanang arep. Kok kowe iki yo aku lho, terus kowe iki sik tak rungokno nduk. Wong wedok ki kleru. Kok nduk yo Mas. Oh, goblok. Wong lanang kok celunduk yo apa yene ngono. Kowe iki lanang lho. Mbok rogo apa piye? Kok malah kon rogoh ku lho. Apa enek dalang kon rogoh nggih. Kowe iki lanang kok bake. Piye to? Wong tau tak uyoyi. Dandra. Sik to kowe lanang kok dandan wedok. Hah? Kowe kok lanang dandan wedok. Kelainan, Mas. Ya kan ya sing ngongkon ya jenengan ngoten lho. Masa. Kowe dandan wedok kok nek ndi tajak ngono. Telak. Menika
Nyuwun sewu.